Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Ihsan Putu Prasdanto, absen kalih dasa, kelas 11 tunggal. Kula badhe mecahaken pidato bertema menjaga bumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Ibu Kepala Sekolah, Bapak, Ibu Guru lan kanca sedaya ingkang kula tresnani, puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kanggo berkah lan rahmatipun ing dinten iki. Para rawuh ingkang kula tresnani, ingkang kedah dipun puntenipun kita saged njagi karesikan lingkungan. Lingkungan menika panggenane kangge urip kita lan pramila saged njagi sae supados bumi kita ngasilaken kasaenan kita ingkang mligi pemimpin OSIS SMN 1 Juwana badhe ngandharaken bab inggih menika karesikan lingkungan. Sedaya kedah ngerti karesikan lingkungan saged dipun wiwiti saking ngresiki sekolah kita. Njagi karesikan lingkungan saged njagi kasarasan lan ningkataken keimanan kita. Para rawuh ingkang kula tresnani, mugi-mugi kita saged dados manungsa ingkang saged njagi karesikan saben dinten. Amargi karesikan lingkungan menika saged njagi kasarasan lan ningkataken keimanan sedaya kita. Cekap semantenipun menawi wonten kelentunipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.